Kamu nyewa orang ayam mana? Kilo nak orang mana lo? Adi. Ini kilo ngarep lo. Dia terjun pas ini seru rame banget cak. Malah kau sepi lo. Ya ini dari kau sepi John. Waduh man. Terus. Kak. Iku mutu ini sor pas deh. Graveyard sepi ki. Oh enggak. Anu sih mutu ini graveyard cak. Siji cak. Wong siji lo. Kaya tau gak? Oh rame cak. 5 minutes later. Nano mini kan ini ya. Waduh ini anak orang gak. Tolong gak. Yang kuburan nih. Mana? Yo, yo sih talayo kon mau mudun mula apa gak bareng gini. Saya kira sana uang kon ngomong tolong ya apa sih? Kesalahan teknis cok. Sana senjata, sana senjata kan yang mana? Ono ono. Apa bet? Hah? Apa apa? Si yo. Sopo iki? Lek. Oh iya iya, suwon ya. Kayak kancaku SD paling, aku gak sepiro kenal jenenge. Di senjata nih, senjata sing ono di opae wis. Lho, iki lho, iki lho. M AKM lho. Dek. Aku gak ono tas ternyata. Kok niku didelok sik takar ku 762 lek. AKM 762 ne mau jadi jopo lek, tak jopoki. Sak tropo. Iku ae 56 ae. 56 ae ojo dicek. Iya. Ya kok nyaku berani kok ana men mau wonge. Sibuk goleki. Wis ae. Wis ta siap kabeh ta? 56 ae yo. Iki lho, ya iku sing lho. Jalan gila sih, oh, John. Le, waduh, peluru kok mek orang leko tok. Eh, man, ulu kurang. Peluru apa, cak? Peluru ngecer, tadi. Orang lekor kok apa? Tak apa sih burimu? Cing tuh kore bukit iki. Enya nek dikek senjata, dikek peluru nek apa carane? Yo F lek. Ya tap, tap terus iku. Tap terus iku seretan ke kiri iku ne. Ning di mayo musuh yo. Oh iku lek ngarep lek yo ngarep yo. Ngarep yo. Dek stang menuju ke tempatmu iki yo. Apa lek apa mandek. Aduh mandek kok lek ya Allah lek gak gelem mandek rek. Iki lho wong iki lho wong iki lho iki lho patung lho patung gitu. Tok. Oke. Sikat ta? Maju ta? Maju nang ndi? Yo. Maju. Yo, ya balik patung. Aduh. Lagi wis bagi, lagi ri. Burimu, balik patung man. Mantap. Durung mati. Tak paten ini. Si, balik. Diserbu wong telu kan madar kan ya. Iki apa cara gawe niki? Oh, di sensitif. Mlebu sik. Mlebu sik. Lalu tuh kan mati kena. Ayo maju nih kuburan ayo. Cek ini gitu loh, cek ini bom gitu loh. Bukan. Mas mari, Toto. Jono di. Ini Jono. Ya Allah, peluru remeh 8 biji kok apa? Ngecer pak. AKM. UMP. Jono Armor ngomong. Di truk, Lele. Ah, aku lele, orang no.
Wis iso Jawa dilekin wis mati. Ornalis, ornalis. Ya aku sih. Don, ayo John dong mrene yo. Kok nang dise John? Turun aku. Cover, cover, cover. Yo yo, cok ngil sik yo, cok ngil sik yo, cok ngil sik yo. Cover sik yo. Iku yo ada nang John, ada John, ada John, ada John. Sana John lho. Sik rek, iki sesuatu sing ngene kene. Cara ngelute apa ya? Ya di drag, wek, drag kanan. Di drag ke kanan, drag ke kanan, drag ke kanan, drag ke kanan ngono lho. Cak ngeker-ngeker sampah, cak. Wek, gue level 3 lho, gue tas level 3 lho, siapa sih pingin. Aku tekui, gue tekui ku. Ya aku jangan tau helm, rek. Coba nah helmnya. Lek. Ya mana ya? Aku suka terbiasa cak main iki. Aldi, Aldi yang buka lawang, kaget balik dewe. Tahu, mau jono? Aku, karena nomor lo padahal. Aku jono, aku apa? Aku yang mau senyap do, uang itu makanya. Nomornya. Jono, aku sedang jono, aku emang nop iki yo, wis nop ngaku heran aku. Aku iku seru posisimu iku seru banget ngomong nop wong yang ngarep ngono. Aku. Ah. Kon mengakui dirimu sebagai musuh ta, Jon. Pengkhianat iki yo. PKI aja. Aku denger ono apa yo? Ono sesuatu sing bergerak. Oh, gak wit tok. Tak iso apa ya? Benda sing ada iku. Dek mau wong telu ya mau ya. Telu ya. Tapi langsung mati sak squad iku mau sing dipateni. Sing mbok pateni mau apa alek sing mateni mau. Alek sing mateni aku mateni siji tok kok. Oke, mateni siji mau. Ada si cuy, si cuy. Ah. Kak yo, maksudnya aku mateni si cuy, aku mateni sing awal-awal sing digone patung iku mau lho. Yo, yo. Ya pas blok kontak di sampah kene. Wah. Enak UMP lah. Apa iki rek? Kan Discord ta. Ono kali juga. Mola ono pas lut-lut mau gak akeh tasku pilek. Iki lho kono skop mana iki lho. Kan rada mendelek ae. Nang di sini arahe. Kene gini maju-maju rek. Dipe kok ada saya ya. Apa? Lek nyantol lek iso. Dipe apa kompensator kayak M4. Kompensator lek AR iso. Kompensator gawe AR gak apa-apa iso lek, tapi lek gawe SMG gak iso. Sorry gak iso. Emang are carry lho, luruku. Ayo John lek, maju. Ayo ade terus pinggir zona lho iki. Mau uang kita ni, terus dibuka lawang ni. Mak otomatis senjata apa? Sama dengan. Supply backspace. Mak mau? Asli ada kesenggol, ada kesenggol. Ayo John. Apa? Gaskop mencet apa? Di kanan deh. Kadang-kadang isok, kadang-kadang enggak. Gak lapo kak? Tapi aku ipen sih, Lek.
mari. Oh jadi tahan. Ditahan itu bide. Kudu nyekop. Diklik aja jadi tahan. Mana waduh tembok iki rek. SD ini sopo sih iki? Mbah bukine aman iki. Insyaallah. Kare. Sopo sing lek ana 556 lek. 556. Wah, kayak banget, Rek. Aku mau deh, mau DC mau. Saya tak ganti sekarang aku nih M762 nih, Lek. Ale DC, Rek. Tolong, Rek. Iya. Ulungan cerek, man. Oi, so. Wala. Kopi kok kadang esok digawe, kadang gak esok ya. Pasti esok, Le. Aja ditahan, diklik. Diklik bisa tek ngono. Klik tek ngono lho, ah. Klik tek ngono, cok, aja ditahan, tahan yang bidik. Kok suara aneh ya? Suara teriakan. Apa suara teriakan? Harus dibuka ya. Ada panci. Nek, lo kan nemu ada panci, jepuk aja lo ya. Itu kok mau kena peluru ya? Ada fast level peluru ya? Aku rek. Aku ditembaki mau bodol ya. Di mana? Kilo gini lo. Kilo. Oke, sip. Wah, persaid kit, Rek. Sakit, Dek. Wah, karek 35, Rek, setane. PUBG ku gak apa-apa nih, ambil balapan sperma, Cok. Ngelawan 500 juta ya, gak ngelawan 1 stok, man. Man. Apa? Kamu gak ada? Oh, iki. Anak mana? Gak. Satu menang, Rek. Sepi, Rek. Sekebut tasku, Rek. Tapi begini ini lu yang ngil dulu ya, jadi masih ngil ya. Bakal iskop. Ya equipment, yang dukur itu senapanmu. Kau gimana ya aku? Kita ngambil dari jidring sih. Ini nanya. Jangan lek ngumpul lari nih. John. Ale ji. Ngene. Ngumpul lagi nih lo. Nduku. Ya sembahanan kon nduku ini sar pokoke ini bangunan iki. Ya. Ono first aid akeh lo iki. Yo, wakil banget ini. Eh, suara apa ini, Rek? Gemresek nih. Mikir, Rek. Dikondisikan, Rek. Woi, kondisikan, woi. Kalau, mikir apa? Cuma paling. Back level terlalu, yuk. Dukur dewe. Dukur mana, Doran dono iki wis. Oh, mantep jiwa. Ale, teh ale iku. Miki ale iku. Wele. Ono sapa?
ana ser kesek-kesek. Mik mule. Nek mau kabelnya totoan lek. Aduh. Lek mik mule. Ayo, man, coba ana mos kosong mos mun yang senjata nih. Iku ana apa? Tuku Z. Tapi yo aja sing panggon sepit yo ya, kudu luas panggone. Maksudnya duduk. Maksudnya ya apa yo? Lek iku lho, iki C. Botap, botap. Ana nemu iku kosong mos mun yang senjatamu lho, kan ana power effective range iku lho. Iya. Power effective range stability. Apa emang? Ya enggak apa-apa kalau pengin urus tapi apa statistik yang ngono. Walah. Sepi nang ngene. Ya sepi jan lho, ojo jujur sih wak dhewe. Oh, wis pinggir zona, cuk. Didelok aduh, metu rek. Metu rek, metu rek ke arah 270. Sik gemresek ta, Le? Ale sik gemresek ta yo. Yo yo. Apa? Apa? Ale sik gemresek suara nih. Wis kak. Oh, Kak. Mau sempat tak mute dulu soalnya. Suara nembak-nembak. Eh, mudun. Ndi lek kalau suara ini. Ono, enggak ada suara, Mbak. Enggak suara langkah kakimu paling. Eh, ayo, iki sono sini wis loro lho iki. Wis mulai seksi kok ini angin lho ya, aduh. Man, belok kananmu, belok sebelah kananmu. Apa? Bangunan ini, kalau apa bangunan gede ini kita mencurigakan. Selama dia gak bukaan gak masalah yuk. Gak open fire ta. Pokoknya bangunannya gak buka lah wangi. Si, iki kita harus menemukan ini bangunan. Ini tutupan ini, bangunan ini tutup ini. Kuning ini. Keto E. Bola harus ditutup. Ini bandalan itu. Ini bang embong. Ya, selanjutnya nih bangunan ini si A yo. Ya. John sebelah kirimu John, belakang John. Ada A yang kiri kan lo penggok-penggok kan. Saat ini duduk pas. Melbuah bangunan ini sih. Melbuah bangunan ini sih. Kira lo, ada energy drink. Energy drink. Weh, si, tamingir sih. Bang, tutupan rek. Wah, itu dicobok jono, rek. Ya, kan jawab lu. Wah, alik sih. Hampir gua apa? Kayak apa tampak? Oh, ngerti bencarane ngepiki iso enak. Jadi pas nyedak item iku sambil iku man, sambil tap. Sambil buka tampilan tapmu lho. Enak iku. Set no. Maksudnya? Ya, kan pas mbok tap, lah inventorimu kan iso sambil melaku kan. Ya, itu terus. Iku lepas kon kon yang melaku yang item iku kan sing ono ground sebelah kiri ku lho, ono ground. Iku iso langsung mbok drag ngono lho, mbok jupuk ngono lho. Oh. Jadi gak lebu kantongmu langsung set ngono lho tasmu. Mbok jupuk tas kowe. Ndi ground. Oh, kita. Oh, iya. Tak jupuk kowe ya. Ya. Hati-hati. Zonasi dicek ya zonasinya rek. Iki lho yo ana first aid yo. John, kon kurang first aid ta John? Aku sono lho. Alek wae, Lek. Dek, sakit kita. Ada tambahan ada di toko mburiku. Para 100. Iku ana mini sisa iku mau. John munggah John. Munggah John. Para 100 iku ana tambahan iku. Oro, sik, tandel lantai mendukur ae. Lantai mendukur apa? Tangga ke atas. Apa? Kau nak ya? Kau nak atap ya bangunan iki ya? Kau nak. Kau nak atap ya? Kau nak, iku ni lah apa? Lantai atap ta? Iya. Ngerti aku ni gini kau no. Ya apa caranya gini merunu ni ya? Iku tukaran nungi. Kau nak kendaraan ni gini arah iku yo. 240 lo, aneh cung. Lapor kendaraan yang gini. Ini sorak. Iya, ngarep kuwi lho. Oh iya.
Wah, pasti ana wong iki. Curiga aku. Ku wong ta iku? Nyang iku ku wong ta? Gak yakin wong. Endi sih? Wong apa? Iku lho arah 240 sing sing ana sing ngadeg iku lho, ana sing ngadeg iku lho. Ketok gak? Sebelah kirine pon-pon iku lho. Iku wong ta iku? Sebelah kirine pon. Oh, pada motor, cuk, dadah. Tamu kan tak waran wis ta motor. Kita pikir mobil. Siap-siap zonasi ra, ya wis mulai mengecil. Wah, iya wis mengecil aja. Metu-metu, lihat nih sor. Ya, apa sih? Ayo, Rek, Le. Gini, metu lihat pintu gini. Soalnya ning gone mburi ku ana wong iku. Kene lihat kene, nutupi bangunan iki. Melipir ya. Melipir ae. Mburi ku ana wong iku. Nah, iso iku omane sing kene panggoni mau iku gawe penutup kene ae. Melu mburi ku lho, kono iku lho, ana wong iku. Ya teko duku bukit iku waspada lho ya. Ana wong iku. Pesawat ya, Gio? Pesawatnya teko arah 30. Arah 30 pesawatnya. Jangan nanti, jangan muka dewe, rek. Jangan, aja kita lo ya. Ya sama nih, Gio. Sik yo. Dari bangunan ya, esok yo. Bangunannya ngarep lho, iku lho. Bangunannya ngarep lho. Yo. Pasere. Lah kon duwe energi drink ngombe nae. Air supply 190. Ado gak? Cedek iki. Sik, Jon. Maju sik. Ah, sonar mikil. Ini 190, Jon. Oh, iki. Gila. Jopo nah, ayo. Pas ndukmu kon. Utak aku sing jopo. Iya wis. Oleh sikata. Aja wis, wis. Jopo rek. Tak iki ya, tak cover. Sebelah kanan tolong. Maju sik. Nang masih ae wis babano iku. Ayo wis, aja direken, ayo. Iso munggah kene. Iso. Wah, nak aku sing kena cok, goblok kok iki sing gak tirine ku. Wis blandi morek. Aku nang lantai loro. Ompe cok, dicokol iki sik. Ah, salah toko arah 155, toko 155. Wah, iki dari sandwich kene, Cak. Rek kancane aku rek ning nggon mau rek, ngandang wong mau sene mbak iki ne mau lho. Ya, mudun. Jan, mudun Jan. Cais. Eh, jero. Are nek ndek kene sikan, munggah sik lho. Ya, sik tah. Iki munggah kondisi. Astagfirullah. Ini nang panggonku lho. Iki lho lagi lho, kene lho. Maju lek. Wah, rame cok iki. Ojo ketan. Jo nembak. Yo, kon ambek aku fokus nang gone wong sing ning mburi ae mau yo. Yo. Lek kon ambek Jono. Kaiso agak tak toko gini yo. Aku wah dah. Oke kita. Toko bangku ketok. Wes aja ketokan yo. Iya. Lek air supply-ne ndek ngarepe kene pas 150. Jan aja dicoba, jur coba. Air supply jur coba. Gasak engko sing coba air supply-ne. Wong nang di sini posisine. Lek, ndodok, kon ketok lek. Asplane nes blandi mau. 150. Mburine pos iki lho. Ya, no wong lagi. Kon ono suara langkah. Man. Nang satu Jakarta enggak ae. Ya kon Jakarta enggak ae, Jon. Apa lek? Aduh. Aja mudun ya pokoknya, aja mudun. Nak wong gimana? Ya sik tah, aku ndak teko kene deloken posisimu lho. Kok
aku dulu toko kene. Ribet rek. Tenang, tenang sih. Yang penting tahu posisi musuh ni sih ae. Kaget. Kudune wong sing nembak kene teko mburi pas kene mlayu mau mlayu mrene. Iyalah asal zona. Lek kono cok. John, aman tak John? Kok nyedi posisi ini musuhnya gak John? Kok kena John? Gak kena. Waduh, kan mau ngeruk ada tembakan yang kena lah. Ketemu nih polisi air supply to. Oh ya wes, pokoknya ini kan dulu terus John. Paling gak kena nyedi posisi musuhnya John. Dan nomor ini. Tuh, nangka nih pas pe. Gimana gak lucu gimana? Wong muka-muka sing bangunan sebelah kono sing iki pintune ditutup ae sing iso. Ditutup apa dibuka no? Tutup ae, tutup lek, tutup lek. Tutup, tutup, tutup. Cepetan. Tak cover tak. Wis lek. Wis. Balik lek, balik lek. Wis, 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 tutup kabeh, tutup kabeh kok iku. Mengko tak sing buka mau. Menang, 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 menang. Menang. Wes wes wes. Tiara apa ya? Nek aku mbak Aldi gak masalah gak tiara. Gak ketok toko gini. Soalnya. Tukar aku nomor toko mburimu. Iya iya iya. Pokoke sing ngerti, sing penting ngerti posisi ning musuh. Iya, taman lho. Ini taman kan sik kene. Oh, iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. SA lho musuh ning kono. SA lho musuh. Ini. Ini SA. Ya, SA toko posisiku. Ono kok dek ning kono kok. Gak tenang tenang. Dek ning kono semak-semak. 190 katanya. Kayak 5. 195. 190 tolonganku. Sembilan alive. Gantiin full auto lo ya senjatamu. Ya, si auto. Tak. Kan ada senjata auto, enggak shotgun tok. Maksudnya lek ono sing auto apa sing boost apa ku dadi auto kabeh sing sing apa semi apa opo ya carane B iki kabeh cok full auto ayo senane ngocot mana lo ya senane wis gerak iku senane wis gerak sik wong mau gak gerak cak tiarap ketok dhek gosong wong e Wahyu Gaming Wahyu Gaming cc paling wong e ning kono ning ngarep. Ini mburi sih. Ning mburi ning mburi ning mburi. Ngarepku, nyang ngarepku iki. Dadi kene nggo musuh sing aku. Wong emakku, wong emakku. Ara ara ara. Duh, gak ora orang kene. Ya ngono. Mati kon. Nice lek, nice lek. Ngilang, ngilang. Pencet 8, pencet 8. Ngerti ku pasti arekku. Berarti posisi ini gini ku. Ada di granat lo ya, gak lucu lo ya. Wes ayo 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 maju. Si berpan. 50 detik rek. Ayo rek. 50 detik gak masalah itu lo wong cak telu. Nah aku zona gampang itu. Cuman ini gini lo. Ayo. Makan nih sih. Pasti no kita mapnya bareng. Zona yang nangkul ya. Lek. Kini kini rek, kini rek, kini rek. Ah, kini kini rek. Wei, eh, tolong tolong. Wei. Besok mari mati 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 wangi. Ono mana, ono mana, ono mana, ono mana, ono mana, ono mana gue. Kopar. Lala, kemana? Ono mana, ono mana? Balik mobil, balik mobil, balik mobil. Le, kiri, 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 balik mobil, balik mobil, balik mobil, balik mobil, balik mobil. Maju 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 ya maju ya wes ayo maju sikat ayo maju kabeh itu nyantong balik tong ini kono kabeh sikat maju maju kabeh balik tong maju iki ning kene ning kene jelek kene jelek kene deh jelek kene deh jelek kene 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 asap iku lho oh wes menang kene. Iya dah, kok kono? Oh yes. Oh. Ini lo, mana enak.